Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Ismail. Halo pemirsa, selamat siang. Kibar mandi. Dek Ferry lagi sakit pemirsa. Jadi 2 hari gak masuk sekolah. Awake panas, kimang Mbak Isma prei gak mek kembang telang. Mau bar metu lambene pahit njaluk tuku ayam chicken neh. Ape tuku baksone urung buka. Diman tak goreng no endok ora gelem mangan, lambene pahit sak emplokan tok. Lho. Mungkin nek mangan apa jenenge? Ngono iki lambene seger krasa. Jaluke mah seger-segeran sing baksone gong enek, terus jaluk chicken neh. Seneng nek mbek chicken. Iki kontene mbliyur bingung pemirsa ping konten apa ya. Temane renek. Maklum iki. Jadi sementara iki kontennya ning nggo omah dhisik soalnya Dik Ferry lagi sakit. Iki mau izin gurune yus pilek ngono lho pemirsa. Panas iki nek bengi. Bocah iki kenapa ya panase bengi. Iku tak ombeni obat, ngombe parasetamol. Nek gak adem periksa. Tapi nek awan ngene iki adem. Penak sithik awake wis. Ya entek. Pinter. Entek pemirsa segone lho entekno. Udah nganu apa jenenge cuci tangan ku nek peren raup gak mandi tapi raup dong pilek senggruk kae sampai berengen umbel iki apa metu wae ndek bengi gak nurukno wong angger sedih lho celuk-celuk buke pipis ngono kelet wis mara iso turu to ngatangi Bu, njuk kemul, Bu, njuk banyu, Bu, njuk apa? Aduh. Sirahku sampai ngeluh ra turu sewengi utuh pemirsa. Iki mah sampai kesel, tak tinggal yo gak mentolo pemek kembang. Iki mah si budal mae. Mbak Isma bar resik-resik omah, bar masak, bar umbah, bar nyapu, bar apa-apa. Wis bar kabeh terus seping konten apa iki? Kopior kontene. Bingung ya pemirsa, nek anak loro ki piye yo? Kene iki mergawe yo gak fokus, aku dhewe yo gak tega ninggal anakku seromono. Nek pas lagi loro ngene iki, sedina ndek tak critani. Bu, biasanya gak tahu turu awan, ki turu awan sampai sore sampai surup bar magrib lagi tangi. Sedina ndek iki wis pegel dadi bengi melek ae gak nurukno wong. Wis cuci tangan pakai sabun ndang ya wis ngono engko dilanjut mek apa ngono pemirsa ya ya cek bingung pengen konten apa ya nanti kita lanjut lagi pokoknya ikuti terus jangan bosan-bosan kegiatan Mbak Denny Mbak Isma nek ning omah ngene iki pemirsa ya cerita-cerita ya apa kono kerokan ben gak bosan. Kopior kontenik kopior di sini sampai ngeluh ndasku rasane pemirsa apa konten apa wis bar kabeh yo emang metu alhamdulillah dapat rezeki kok mbakku makasih moga panjang umur sehat selalu rezeki ini tambah lancar ora nyambut gawe di hari ulang tahunnya Mbak Isma yang ke 29 untuk hari ini pemirsa 17 September usianya wis tambah tua. Terima kasih orang-orang yang sudah mendoakan dari apa WA Mbak Isma terus Facebook podo konco-konco podo mengucapkan ke Mbak Isma wis bener-bener sangat bahagia sekali yo diucapno ngono kuwi untuk suamiku terutama mbakku keluargaku yus matur nuwun dongane yus pokoknya donga balik muga-muga ya kabeh diparingi sehat kelancaran berkah barokah tambah usia muga-muga Mbak Isma gak pengen njaluk apa-apa pengene yus cuma siji sing tak jaluki pemirsa iso langgeng sak lawase karo keluarga tercinta keluarga kecil Mbak Isma lebih piye muga-muga Mbak Isma iso menjadi seorang ibu sekaligus sing iso ngomong anak-anakku
ngewek seneng anakku, bahagia anakku, terutama kuwi pemirsa. Ngewek seneng Dek Peri. Ngono sing tak jaluki. Wis terima kasih. Apik. Jane kanca-kanca ngajak reuninan petukan ngono, tapi akeh sing padha isih sibuk pemirsa, dadi ngluangno waktune urung enek dienggo kumpul-kumpul. Pemeneh iki di saat Dek Peri jek awake kondisine jek anget urung sembuh ya. So nek wis lodang, wis gak repot ya bakal petuk mbek kanca-kanca sekolah TK ndek mben pemirsa pengen ngumpul rencana. Karepe ngajake saiki mang soalnya pas di hari ulang tahunnya Mbak Isma, tapi Mbak Isma ora iso soalnya Dek Peri lagi sakit. Dan iki alhamdulillah kita lanjut lagi untuk rezeki lagi dari Mbak sapa mang yo. Jenenge pokok man iki dilantarkan dari Mbak Lipah mang, Mbak Mang Ngatemi rene pemirsa. Lho, yo chicken iki lagi ning kene lagi promo murah meriah dadine bakule iki mangke rame. Aku mau nukokno satu tok mang untuk Dek Peri. Soalnya pe tuku bakso ne tutup terus akhirnya tak tukono sego chicken, malah awane untuk rezeki nasi chicken. Iki Dek Peri wis mau karena wis maem dadine pe tak review ya. Ape tak review nasi mbek es teh pemirsa iki seger-segeran. Barokah ya, semoga-moga mbake yang ngasih diparingi sehat, kelancaran, berkah barokah, diparingi rezeki lancar. Wis ngono dongane. Aku lali mbak sapa mang tekok mang ya tekok Mbak Deni ya lali. Dan iki ambek paket apa ki ya, iki nek cepet jenenge paket ayam chicken. Ini ki 10.000 harganya biasanya. Kemarin sudah jajal ya Mbak Deni, dan iki untuk gratisan nek. Bismillahirrahmanirrahim. Tak buka nasi Dek Peri wis mau bar mangan ngene iki bloko. Baksone mangki urung tutup, urung buka. Kok urung tutup, jek iso. Oke. Pokok man mangan terus. Iki untuk sayap, guys. Sambel geprek. Bismillahirrahmanirrahim. Wis cuci tangan iki pemirsa. Tak lanjut. Makan. Mbak sapa mah jenenge lali kok caca. Mbak Aswira. Maaf ya Mbak, lali Mbak aku jenenge. Saking ki mang ngurus Dek Peri lagi rewel. Awake lagi penak ki pengen dolan jawane. Tapi jek sumur-sumur nek panas meneh. Oleh ning ngene dapin dolan sedilok udah mulai aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Itu bayar jam makan siang. Bojoku urung bayaran Bu, engko kadone menyusul ya. Sebenarnya Mbak Isma gak pengen yo jaluk ini dan itu, apa pengen kado apa ngono, tak pengen ya wis doa-doa dari kalian iki aku seneng diucapno, wis bahagia sekali. Rezeki ya pemirsa. Mbak Isma umure wis 29 tahun pas di hari ini.
karo tuwa, guys. Tuh. Biar pulang. Lah, tuku mang antrene wong sak mbah. Soalnya lagi 2 hari iki dadine cek rame, guys. Jur yo promo. Enak banget. Panas sekali. Ini kayak jam makan siang. Jadi tepat iki untuk rezeki kaya ngene iki. Mau njupuk duit transferan. Mata metu. Enak. Kan butuh entek. Soalnya akeh banget. Untuk saya. Tapi eling peri. Pakean sakmene. Jenengane ayam. Dimang tapi yuk entek pemirsa. Awake panas iki Dek Peri gak oleh ngombe iki. Makane jangan tak ombe terus nek selak roh ning gone kulkas mesti meneng-meneng kok jipuk. Maksudnya nyolong. Soalnya panas iki nek bengi, nek rino ki gak. Adem. Ya ambilnya berwadah saya. Tapi enak. Dengan harga sakmono wis iso menikmati nasi chicken. Mantap. Cabenya selamat. Duduk nih sawah. Oh, pengen di? Apa nih? Apa? Wah, pengen di? Dolan. Beduk-beduk kok dudulan teko marik-marik rambutnya tuh. Ini tarik di bayar. Awas. Mbak aling-aling. Mam, yuk. Gak open banget. Wis gak gelem. Sendalan panas. Engko udah mantuk lho ya. Beduk-beduk diluk ae awake kudu gak penak. Dipengen
dolan tapi iki aku ngesakno nang omah ki yo gane bature kluntrang-kluntrung dhewe. Aku ora popot tak oleh dolan asal aja manas teko ndi-ndi. Ya mulai ambek anake Mbak Fitri, Mbak Encin anake. Pengen main. Anggere gak ado-ado ngono gak apa-apa aku. Awake bengi nek ramene ki adem. Mayu bar ngombe obat. Aku ki peri nek panas yo. Ora iso turu nek bengi. Beruk-beruk ae pemirsa. Ngeluki ae. Bu. Njuk apa? Ora dioleh-dolan iki nemplek ae. Ya wis ngono pemirsa. Durasinya kok panjang. Pokoknya terima kasih sing wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma yo ngeki saran semangat masukan wis ditonton terus ikannya wis gak di-skip. Sepurane nek klera-klerune Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Muga kabeh diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah, rezekine tambah lancar terus. Kabeh ae untuk semuanya penontonku, penonton setiane Deni Isma Ois. Wis sing selalu apa ngeki semangat ning gone Mbak Deni Mbak Isma memberikan motivasi untuk kami. Pokoknya banyak terima kasih ya Mbak Isma gak iso omong apa-apa pemirsa isone mau mendoakan kalian semua muga-muga wis ngono ki dongane Mbak Isma mau. Mbak Isma pamit dhisik becik tidak Allah ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh